Papaipun sampun pinesti tanpo nyesel. Awit putrane manungsa bakal rawuh ngagem kamulyane ingkang Rama. Ginerebek ing para malaikate. Ing nalika iku panjenengane bakal ganjar marang saben jiwa wong manut pagaweane. Matius 16 ayat 17. Salam. Para sekabat ginasa inipun Gusti Yesus Kristus. Benaripun sang Kristus ingkang ngalami kesulitan mekdal ngadosi Gui mboen badhe ngerusaken bab kados menika pekdal para tiang wow noleh datengmking inggi saya itu leres bilih saben tiang ingkang kersa gesang kegayutan kalian Gusti Yesus Kristus badhe sangsara aniayo kali Timotius 3 ayat kali 11. Gusti Yesus medkahumateng por siwanipun Gusti Yesus banjur ngenka marang para sekababat menawa ana wong kang arep ngetut buri aku iku kudu nyingkurwa dhewe sarta manggul sallipe lan meluwa aku Matius 16 ayat sekawa likur Penjenengani pun ugi, Ngyakin para murid Bilih naliko penyendengani pun Kundur di bumi Penyendengani pun malesi saben tiang Miturut tumindai pun Matius 16 Ayat Kula ngaturi Bapak Kristian Suwarto Saking Bahtera Raja Walinus Antara Baranus Ngiringi pujian Keluarga endak usia kesia Bahtera kasih ngaturakan pujian Aku mengasihi engkau Yesus guna hatiku aku mengasihi agak 问啊、嗯。嗯 komit menelagu meniko ingwek dal kita bicantanan kita asih dumadeng gusti yesus kanti gumolonging mana kita kanti gumolonging jiwo kita romo kaswargen kulo abdi paduka saijak ngelampakan pangan diko paduko kanti gumolonging mana amer kita tujuan kaulo kagem nyenengakan mana paduka yesus Haleluya. Maturun awit seh paduka gusti Yesus Paulus ngendiko bileh Kasang saran kita kagem Kristus boten layak menawi dipun bandingaken kalian Kamulian ingkang badidipun dipun akan dumateng kita Roma walu ayat walu las. Petrus ngendiko Malah podo bungao iku tamba nanominangka panduman ing bab sansaraning Gusti Kristus supaya kowe uga kepareng bungah sarta syukurna besok samongsa panjenenganipun babar kamulyane 1 Petrus Kawan ayat 13 para penderekipun Sang Kristus ingkang bertahan ing jronipun kasangsaran kagem Kristus badhe nganggep minangka hak mirunggan kagem mundut bagian sesarengan juru wil jegipun sangsara kagem penjenengani pun nda Tenken opah ingkang pinesti tanpa nyesellustsi ing ngadap dados berkah kagem kulo setunggalipun gadis alit ingkang kedah menjalani operasi rumos koden kagem bujuk piyambakipun Milo tiang sepuhipun lajeng paring prajanji, Ba maringi menopo ingkang sampun lari waw, wi dangu dipun pingini lare wa wiwit dangu. Iggih menika setunggalipun anak kucing. Operasi mennika lu mampahkan disahi. Namung nalika pengaruh obat bius wiwit Cno sang lare kepireng cedol kalian piyambakipun piyambak. Saestu saestu cara ingkang boten sekeca kagem ikantu istunggalipun anak kucing. Amin. Inspirasi dinten samanggi ngladosi Gusti inggih menika investasi kanthi dividen langgeng.